Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawek-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukokno dolanan. Padha nyambut gawene. Iki. Apa lali po bejene kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulinggo Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Grup anyar cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Ha iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen-biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho, aja ngeceh kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, Ngomongnya digenahne. jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora saweanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok alah keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang ikut kecamatan Sukorejo. Terdiri dari 6 dusun. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik to. Termasuk Bu Kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki. Kaya untuk pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Ben dipangan Kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Senior. Kok apal kabeh lho rumangsaku. Saking kuliner ini Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Tepuk tangan. Prajekan kena Luar kanggo biasa. percontohan saestu. Napa maneh nyun pamunten. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang gak dalang sing wis milenial sing hebat wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicakne lagi ngoten to? Oh betul. Nyun pamunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga kok busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan, kulitane ireng nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya lho. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih desa. Sak minim biyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak kepe potok.
Potonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoknya kok takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso mesti Dalange ya Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. harga diri lho Pak, harga diri lho. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawuhe para pini sepuh. Leres mboten? Ya benar. Paling gak ngestokne dawuhe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong, Ya. sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong Akeh. wong tuwa. Wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampe lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuhe para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silitku kobong nang amuk. Dan kemritik. malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ah ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wah iya no. Ngiras pantes gladiwano kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan. Brajegan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajegan tiang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho, iki lho, nggih contoh iki lho. Piye Dul? Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Brajegan. Brajegan. Ya, ya. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajegan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana Iki betul. ketan rupane coklat. Apa kuwi, Mas? Wong sak Brajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho Donga seni. Sampeyan napa Seni saged? lho. Sampeyan napa saged? Contoh Pak Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an nek kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik tak karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, Salahe tekomu Gary. mboten kula niki kula salane mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Neng swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajegan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang Kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono gidulanan lho iki. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik? Ya ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Bil. Lah kok iso kaya ngono iki lho? Lah ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas waya salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene.
Saiki kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Pak. Oh iya aku bayangno, Ndul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kaya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Muga-muga wong brajekan sehat seger kuarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah, Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokai. betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesannya warga brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana Akademik Pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Coro Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul kayak itu to, Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko ku ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu, Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahman, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambahan apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Nggih, apik ta? Jadi prajekan ini jalannya sapa? Kangko Tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora ana sing gawe lho iki. Ya ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho, sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten lho. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa to. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Sing Nek- tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara. Kowe tau sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ngarsa apa? Suntulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani leres nggih. Ciptane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Saya nesu ya. Boten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Lho, Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya mangun karsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan tuturi penyemangat. penyemangat. terus yang terakhir Tuturi Tuturi handayani. Di belakang harus memberikan dorongan dan Dorongan. dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul. Selalu mendukung geraknya, visinya pemuda. dadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara Bapak, Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa Tuturi tuturi handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tutwuri golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Bisa Ing ngarsa? buka. Bisa buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten?
Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ha. Sing dadi pimpinane Anom Dwi Sokangko. dalang. Dalang. Sing bayarannya akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten iku jenenge? BBB. Ayo endo. Ampun Pak, tak belani Ya. Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumahmu yoga turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Dul. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganen, Dul. Tangane iki nyabutno polah, tangane iki polah, Be. Lah rumahmu tukang kendang iki dekem ngono piye? Tukang kendang iki yo polah, bayarannya akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa rumahmu sikile ra polah? Nyuwara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Piye to Pak? Kaya malah jadi bantah to Pak. Ayo Aku bener bengi apa iki ora? ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelor atine Pak Kangko wis sesuk ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Lho. Ora duwe hak sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang Kok ngaku-ngaku dene rene yo golek duit to. Dalang kok semok blantik iki lho. Kok saya nek ngono nyun pangapunten Pak Ya izin. ya ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Ah, berarti sing numpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya ya. Wong tadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Ya. Pun percaya nggih? Ya wis aku nek iki bab iki kah. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayane. Hati-hati nih ana wong ketoke apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ana dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Kok nyepele. Hati-hati lho. Sik. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Buduwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Buduwi iki sarjana S1 lho. Masih Sarjana digodo model piye? Ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir, kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Ah. Pak iki lho Pak, wongku Pak. Wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Ya. Engko nek calon neh, ngawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader. Niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemenang insyaallah menjadi lurah lagi diprajekkan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager gitu. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Bajane Pak Kangko tekek kok iso. Niku Pak. Mangsa kowe. Kudune melu bungah, melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene,
matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune anggek sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah iya kleru aku. Iki saya nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas beleber teng budi-budi. Perkara dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe pomo rene meneh iki mesti dadi luwih apik wisan. Amin, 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 amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, Nyuwun disikke. sinten niki yang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Iki nguske Mbak sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok dibuduhi mboten nderek. Lah, Ngepaske be Nyapa? sindene ben 7. Heeh. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem eket mau Mbak iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang mau karo Wanda. Gen beda karaktere karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karaktere. Yo disupati musik, Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Congbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta. Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jangan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih legan sing menika. Ya semenika sampun. Kowe iki nyapa to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki rumah nah ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kangko ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra percaya. Ah, kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok jajal. aku ya sesulap. Kowe iso sulapan kok. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wis ayu karo mau ilangno dasar. Mutilasi. Malah medeni Aduh, lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya, sulap. Ngrayu no ngrayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe aja tenteni ngono. Kowe tenanan apa ora, Be? Korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Deleng iki. Arep Dadi apa iki? Os.
Ireng to. Iya. Nah terus sulape nggon di. Dadi ireng. Oh ngrayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngrayu piye jajal? Ngrayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak capek gunung. Sampai gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa ganggu iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki cuthukan jajal. Oh, Kok sik to, sing nyuara iki ya coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggone to. Walah do turu kabeh to. Aku nutuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya wis. Wis sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mati Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng iki. Oke. Bleng. Saben bengi nyawang Enak. Yuk. Mantap. Pripun, Dek? enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalem. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu wis botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ini ya. Iya. Bocah Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. be. Pati. Kok mendep rene? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Malah kok mulung kabeh lho. Sing to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Mendep rene. Bojomu kayak rasa ngrusui. Jare sik iki lho. Surumah saku. Aku ning kene. Bahaya Mantep aku kita. sayang, Kok mantep aku. sing jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya terus tok Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Mantep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memajang hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Loh, janur kuning. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane to, Mas? iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ayo dah. Kembang. Ayo dah. Kembang wae weton. Wanda. Manja. Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis bisa. Dan Wanda. Guna. piye? Mas, aku sing kaya iki ya. Sing dadang gendut glek-glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah wis tengko diapane rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantel beklang biar oh. Ya pokok malah Malah nyakil. perang cakil ya. Iya iso malah nyakil. Iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuara kok, Be. Itu kok ora. Iki lho. Susul. Rungono ta?
Sik baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. Kira. Kamu nih sing sisae. Ingat ana. Iki lho. Leren sik, rokokan sik, leren. Berkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki wis kolot. Aku wae. Nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya? Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe banyolan iki. Mbok enggokke to mau. Boleh dong. Semangar iso menggok. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha kowe. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki kakean, Be. lanang. Matane. Penlanang dereng bumi. Masa jeruk minum jeruk. Lanang dereng kok mumi lho. Mata. Ora apa pakai. Kalau nyilih lah balekke. Oh iya Pak, baru titip. Ya, nono. Panas. Kalem-kalem aja, Be ya. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Wi. Kaya Bu Bayu Aji. Bu Bayu Aji karo Bu Sigit. Iya, entakne, Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung
sih lo. Sekarang endi? Nes dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong tak nong tak nong tak dangdung kok malah remongan to. Kowe nang kene reyokan mah nguyahi segara. Lah iki ya. Kene gone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok melaku kowe lho. Ben sehat Bi, ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Yo, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono. Tuh. Iki engko gong dibajutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak. Syukur bisa gunung desa Joko, bilang kenceng Madiun. Sugeng Amirsani.
matur sembah nuwun. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar Nggih. biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kulit jenengan sedaya saking Nggih. Pak Trimo. Trimo Pratama Mas. Nah. Nguntara Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajegan Nggih. niki dereng sah menawi pangarsa tama penyanipun Bapak Timbul dereng kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Monggo diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah wis rampat kok. Mbok liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat kita serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadheraken sedaya perangkat Pak Wo, monggo ndherekaken jengkaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi para tamu kongresi. Pak Lurah Timbul aturan tindak mriki. Pak Timbul gedang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem panglipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajegan. Ah niki piantunipun wah. Nggih. Jeneng ya Bi ya. Menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun Nggih. Mas Nggih Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Prajegan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah napa to Pak, mbok jagongan mriki kang ngopi kalih kula teng mriki. Sik to. Nggih Ora ngopo cetha. paling gak wau kan jere nembang Pak, wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko Nggih, Tekek. tekek tapi tekek. Ketaton tenan lho Bi. kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Prajegan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Alhamdulillah Nggih. 1 juta saya turuti. Wah. Apa? Anu kula nggih gadah anu Pak, Lagu kanggo Prajegan Sumringah. pucung Pak, pucung. Sumringah apa Prajegan? Prajegan. Oh iya, coba piye? Prajegan iku desa kang wis ya maju. Elek. Lah meneng to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung, Be. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajegan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa, Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales dikenepi selawe, Be, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Prajegan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Prajegan juga segenap warga kula Desa Prajegan. Amin, Luar biasa, luar Mas biasa. Andi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajegan. Tet. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajegan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Prajegan Sumringah
Sumringah itu jumbuh napa sing diaturi Pak Dalang di depan kala wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azdanakum wala in kafartum in adzabila sadid Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso. Leres niku betul. Pak, leres betul. Lantuk adab ping sawa Gusti. Bener, Pak. Niki lho Pak, teko tok mboten mbawa debok Pak niki Pak. Karek dok 80 ya Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 aja rumangsa kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali jaga iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya to. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Derek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cekel mangke. Mboten kula aturi piyambak. Alah, wis rantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. betul Pak. Untuk itu timbang utang lu tak wayahi timbangane. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh iya. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun, barokah. Nggih Pak. Kula pocong 100 lho Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan Pak. Pak wis meneng ya oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun Pak. Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Tapi kula nyuwun lagu Nggih. Lusung Semulung sama Kalih ilir-ilir. Lir-ilir. Siap. Matur suwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu. Pun 4 hari ini Sambyuran bisik ke bisik semayanan maghrib janji sir-siran Raino sing